Sorak-sorak yo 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 bebas negeri kita Indonesia merdeka Indonesia merdeka merdeka menuju bahagia bahagia itulah hak milik kita untuk selama-lamanya sorak-sorak bergembira semua telah bebas negeri kita Indonesia merdeka Indonesia merdeka menuju bahagia itulah hak milik kita untuk selama-lamanya dari Sabang sampai Merauke bercadar bola-bola sambung menyambung menjadi satu itulah Indonesia Indonesia tanah airku aku berjanji padamu menjunjung tanah airku tanah airku Indonesia pemuda Indonesia majulah bangkitlah maju bersama-sama membela tanah air kita maju terus maju dengan semangat lagi berkobar maju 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 terus maju tapi maju kita jalankan warungnya dibuka ya Toto Sendo Cangkiri panas kebul-kebul nyamplung tenan widang diri tengrem-remang manis-manis pelayane setelan apotro sing tak pikir kok ora rumangsa kemane duadu gawe mriyang awakku ekalane duadu gawe bingung hatiku iki piye iki piye iki piye kena kapatra tiwas keser ora bisa nyawa sira warungnya dibuka Toto Sendo Cangkiri panas kebul-kebul nyamplung tenan widang diri petang ramang-ramang manis-manis pelayane setelan kopotron tiwas kasih
pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam memperingati. Maka mari kita bersama diperingati Ahmadu Nabi wa alihi wa sahbihi. jika tidak hormat akan dapat kodok besi. Jika tidak hormat akan dapat kota besi. Tapi yang hormat diberi amal yang suci. Sapa wong murekat ora gelem memperingati. Nabi Muhammad Nabi yang suci. Wis yen wis mati dicemploke ana ing geni. Besok yen wis mati dicemploke ana ing geni. Neraka selawase ora bali. Wis to ayo kanca ingkang ganti lagu baru. Sebab wis masane kita berisan kang maju. Mula ingkang alot aja nganti padha kesusu. Mula ingkang alot aja nganti dok kesusu. Ora becik sarta maneh dikeguyur. Ada susah payah dulu perayaan. Bisa entuk karomatan. Kato sampun cakak kadados atur kawula. Kato sampun cekap kadados atur kawula. Kula badhe kantos tritane urip ning donya. Pramila yen lepat nyuwun kenging pangarsana. Kanca putramu ditopeng rimbang. Nanging lagune wektu sing garus tresnamu kaya aku ora tau ning atimu. Ora sekabing salah kuwi ana sliramu. Mung sliramu malah busiaku. Wis kerep lara-lara atiku. Apa nyagai supajanjimu. Nanging sliramu ora tau nyoba ngerti atiku. Kang tansah rekoso jagani tresnamu. Sliramu ketika bengi hati. Rino kelawan wengi. Iya ayo mal. Nanging
lahir batin aku wis ilang timbang iki saya ketawa timbang loro saya rusak kerokok wis kerep Siramu dadi tembange gati kalau tak pucari lawan lagi beto cakale wongso ngelemke tresno iki sakuwate daya anggonku nglukapi Ayo prakanca padha olahraga supaya badane rasa sinabi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama ayo sedulur Islam sedaya bebarengan warmatono sareng siyasena pitunjuk kita Nabi Muhammad kang mulya kaum muslimin muslimat tugas salat fatayat padha giat no anggone menghormat bareng miyos Nabi Muhammad padha kelomang hormati maring miyos Kanjeng Nabi besok ya kita tumangka ing apati diganjar swarga kang edi selamat tidak daulah Islam iku dawuhnya pangeran
kesok mugi enggal dadi dana agama Islam ingkang luwih utama iku dadi kewajibannya mila sedulur yo lagi naksir rapat tuli parang nuklir anak lagi pakai direwangi kredak-kredak jarene wes cedok apa-apa tuwe wong loro wong ya rapat tuli kita biasa wong ya lagi nyanyi rapat tuli lagi inflasi tenaga randuwe duit direwangi kerja kredit carine wis jodoh apa-apa kudu wong duwe sapa de irung bangir ya duwemu lambe tipis duwe sapa de lambe tipis ya duwemu janggut nyatis duwe sapa de janggut nyatis yo duwemu bangkeane duwe sapa de bangkeane yo duwemu wong lagi katrong rapat tuli bledot sekonom yen wong lagi taksir rapat tuli yen barang nuklir kacan lagi boger diwangi krearedek jarine wis jodoh apa-apa tuwe wong loro yo aku nang gombe kono kipe kipanang gombe gombe oke rio rio cape rio oke rio rio cape rio Priki kacang bawang apeng lijo weh nak rasane weh nak kipe kipanang koyo panang no kombe oke rio cabe rio oke rio cabe rio
kembang cara dibuang-buang, kembang cara dibuang-buang. Ojo cara ya cara manggonda liya, ojo cara ya cara manggonda gupa. Ora dadi ngopo najan rupa, ora dadi ngopo najan rupa. Topeng ribang ragal dono reca niki tasih seni budaya. Topeng ribang dono reca wujud tresna seni budaya. Tresno kumung siji kanggo awakmu, tresno kumung siji kanggo sliramu. Ra bisa lali ning ati iki, mung sliramu sing dadi bocah ning ati. Apa kopi iki wis ditakdirke, apa kabeh iki wis dalane. Ra bisa dijaga katresnan iki, rasa tresno iki ra bakal dadi siji. Aku dan saya gacani larane jero ati, amarga kowe lan aku sing ra iso nyawiji. Aku sing kelingan ngalikan tek iki sesandingan lungo cecerang cekat sepuluh kabeh mundono kelaran. Tresno kumung siji kanggo awakmu, tresno kumung siji kanggo sliramu. Ra bisa lali ning ati iki, mung sliramu sing dadi bocah ning ati. Apa kabeh iki wis ditakdirke, apa kabeh iki wis tandalane. Ra bisa tak jaga katresnan iki, rasa tresno iki ra bakal dadi siji. Aku lan sliramu kaya langit karo bumi, ra bakal sesanding kaya sing ning kangen iki. Udan sing ngancani larane jero ati, merga kowe lan aku sing ra iso nyawiji. Eling aku isih kelingan nalika
yang jajan kegocengan jebul kabeh mung tandha kelangan iya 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 lo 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 oh oh
Mugi-mugi panglipur ati para warga iki. Ati para warga iki. Eman-eman wong ayu ora sembahyang. Ya Allah, Allah, ya Allah. Eman-eman wong ayu ora sembahyang. Ayu karo Siti Fatimah ora lali mati mati
Sebelum dilanjut, bagaimana panitia lampunya apa masih ditunggu dulu apa ini dilanjut? Dilanjut ya? Ya, dilanjut biar ambil napas dulu kakak-kakaknya dari channel Karya Budaya gitu. Kesel-kesel ini. Ini namanya siapa ini? Pina. Oh Pina, Pina yang namanya Pina ini toh, walah Pina. Pina itu setiap hari selalu galau. Nah, ya aku di kata-kata kita, dan lagu Caping Gunung. Sing lanang nyetel sekuencer, sing putri topeng ireng. Endah penake. Wah. Lanjut. Lanjut. Lanjut nih. Ya, terima kasih yang telah bergabung pada malam hari ini. Yang paling depan ada Excel Marsanda. Tepuk tangan dulu buat Excel Marsanda. Di sebelah kanan ada Marsayang. Tepuk tangan buat Marsayang. Yang paling belakang ada Pak Wito. Tepuk tangan buat Pak Wito. Ada Marcella juga ada. Ini malam hari ini semuanya komplit. Komplit. Yang tidak bisa hadir cuman Siapa? Munanto. Oh, Munanto. Iki Muna. Indriana ora gebang. Yendri. Indri. Biasa mawon, Mbak. Direwangi nangis bila nyukur mergo apa mergo stun bungae. Yang bisa nyanyi bareng-bareng kita ungkapkan perasaan kita. Aku cinta kepadamu. Aku cinta kepadamu. Tak terbatas waktu.
sembayang Imam waktu ojo nganti leno wis dadi aturane agama Hei kanca sedulur yen krungu swara adzan ayo kage-kage kita do sembayang Imam waktu ojo nganti leno wis dadi aturane agama kanca sedulur yen krungu swara adzan ayo kage-kage kita do sembayang Imam waktu ojo nganti leno wis dadi aturane agama Hei kanca sedulur yen krungu swara adzan ayo kage-kage kita do sembayang Imam waktu ojo nganti leno wis dadi aturane agama Hei kanca sedulur yen krungu swara adzan ayo kage-kage kita do sembayang Imam waktu ojo nganti leno wis dadi aturane agama Hei kanca sedulur yen krungu swara adzan ayo kage-kage